Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, untuk kesekian kalinya kita melanjutkan kajian kitab Sahih Bukhari masih pada Kitabul Haji. Sing riyin niku babu al-ihlali mustaqbilil kiblah. Bab maos kalimat talbiyah, memakai pakaian ihram kali maos kalimat talbiyah dengan menghadap ke arah kiblat. Kemudian pada hadis yang nomor 2 nggih. Hadisnya sing nomor kali riyin nggih. Hadasana Sulaiman ibnu Dawud Abu Rabi hadasana Fulaih an-Nafi qala ngucap sapa Nafi kana ana sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, sahabat Abdullah Ibnu Umar radhiya mugi-mugi ngridani sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Ibnu Umar kalih bapake. Karena menyebutkan dua orang nggih. Bapake Umar Ibnul Khattab, anake jenenge Abdullah nggih. Mangkane ditimbali Abdullah Ibnu Umar. Ida arada al-khuruja ila Makkah, ida tatkalane aroda ngarepake sapa Abdullah Ibnu Umar al-khuruja badhe medal ila Makkah maring Mekah, maksudnya mau melaksanakan ibadah haji atau ibadah umroh atau kedua-duanya. Idahana damel wewangian sapa Abdullah Ibnu Umar biduhni kelawan wewangian laisa kang ora ana lahu keduwe wewangian mang apa raihatun thayyibatun ambu sing nemen wangine. Artinya kalimat ini Bapak Ibu, bahwa Abdullah Ibnu Umar tidak memakai pakaian ihram yang diberi wewangian. Dadi wewangian niku nggih damel sing nemplek tenggene awak. Tadi sing kemarin pun kita sampaikan, memang orang yang melakukan ibadah haji kali ibadah umroh, baik yang laki-laki maupun yang perempuan, tidak boleh memakai wewangian yang menempel di pakaian. Tapi nek kangge awake damel wewangian sing nemplek nang awak, nopo bedak, nopo Rexona atau sejenis yang lain diperbolehkan ya. Kenging nopo nek menawi kita kaji lebih jauh, wong tiang nglampahi haji kali umroh niku mangke bersamaan kali tiang lintu, berdesak-desakan. Tentunya nek damel mewangian itu nanti akan bisa memunculkan perbuatan-perbuatan yang tidak diinginkan dan bisa mengganggu aktivitas ibadah haji kali umroh. Apalagi nek wewangian iku didamel tiang estri nggih sami mawon masih sing jaler nggih ngoten. Sumayati kemudian dugi sapa Ibnu Umar teko Masjidal Hulaifa ing Masjidil Hulaifa. Nggih, dadi tenggene Masjid Bir Ali nggih, tenggene Dzil Hulaifah. Fayusolli mongko salat sapa Abdullah ibnu Umar. Sumayar kabu tumuli numpak naik sapa Abdullah ibnu Umar tenggene kendaraane maksude nggih. Wa idza stawat lan tatkalane sempurna bihi kelawan Ibnu Umar rohilatuhu ing kendaraane qaimatan khale jejeg, baru akhrama Abdullah ibnu Umar memakai pakaian ihram sekaligus memulai membaca kalimat talbiyah. Jadi tanda dimulainya melakukan ibadah haji atau ibadah umroh. Dados kalimat yarkabu wau nggih saged diwastani karena Masjid Dzil Hulaifah atau Masjid Bir Ali itu berada di daerah perbukitan, tentu bisa jadi naik lebih dulu, masjidnya ada di lembah, sampai di jalan baru Abdullah ibnu Umar memakai pakaian ihram sekaligus menaiki kendaraannya menuju ke kota Mekah. Qala Abdullah ibnu Umar niki sanjang, hakada ya kaya ngene mang sing oleh tak lakoni, ra'aitu weruh ingsun, ningali ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu ngelakoni sapa Kanjeng Nabi. Dados Bapak Ibu, apa yang dilakukan oleh Abdullah ibnu Umar itu ittiba. Ittiba itu mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah dalam hal ibadah berdasarkan penglihatannya sendiri. Dadi mboten tembung jare. Abdullah ibnu Umar itu pernah mengikuti bersama dengan Rasulullah wekdal nglampahi kesah haji atau umroh. Setelah Rasulullah wafat, maka Abdullah ibnu Umar nggih nglampahi. Niki diceritakaken kali sahabate Abdullah ibnu Umar, kali murid-muride, kali generasi sesudahnya. Ya kaya ngene carane Nabi nek ngelakoni ibadah haji utawi ibadah umroh nek berangkat dugi kota Medina. Dadi mikotnya niku wonten nggene Masjid Dzil Hulaifah, nama laine malih Masjid Bir Ali. Dadi seperti niku nggih. Kemudian yang kedua, kalau kita melihat betapa para sahabat ketika melakukan ibadah tidak mau untuk berusaha merubah atau membuat yang baru, karena para sahabat menyadari bahwa apa yang dilakukan oleh Rasulullah itu bukan atas dasar kemauan beliau sendiri, tapi ini adalah bimbingan dari wahyu. Makanya Nabi diikuti oleh para sahabatnya. Kan panjenengan nggih nate menapa mireng keterangan utawi hadis ngeten iki. Ketika Rasulullah melakukan ibadah haji atau umroh, waktu tawaf di Baitullah beliau mencium Hajar Aswad. Nah, pada saat yang lain Umar ibnul Khattab nggih, bapake Abdullah ibnu Umar nggih ngoten. Malah Umar ibnul Khattab niku kalih sanjang, aku kok gak ndelok Rasulullah iku ngambung awakmu, gak kira oh aku gelem ngambung awakmu. Wong awantase awakmu iki mek Hajar Aswad ae, mek watu wae. Gak ono gunane, gak ono manfaate. Tapi karena Rasulullah mencium Hajar Aswad, maka Umar ibnul Khattab mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Artinya Bapak Ibu, dasar yang digunakan oleh para sahabat di dalam beribadah itu ittiba dateng Kanjeng Nabi. Dadi nek ditangleti lho, lha apa awakmu kok nglakoni ngene? Wong Rasulullah sing nyontoni kaya Ngeten iki nggih ditiru. Ya, karena Rasulullah itu panutan sekaligus apa yang semua beliau lakukan itu berdasar pada wahyu. Beda nek kula kalih panjenengan nglampahi sesuatu itu bukan berdasar pada wahyu. Mungkin berdasar hawa nafsu, keinginan, akal pemikiran maupun sebab-sebab yang lain. Tadi masih bisa diperdebatkan, masih bisa ditanyakan sebab-sebabnya. Tapi nek pun Nabi nglampahi ngoten, maka tidak boleh dicari alasan yang macam-macam karena memang itu perintah dari Allah. Bab berikutnya babu talbiyati, bab maos kalimat talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kapan iku idzan hadaro tatkalane mudhun nalika menuruni fil wadi ing dalem lembah. Karena memang perjalanan dari kota Medina menuju kota Mekah niku turun naik gunung atau bukit. Jadi perjalanannya niku jalure mboten rata, nggih munggah mudhun, naik turun perbukitan pegunungan ya. Kanjeng Nabi nek nalika mudhun beliau napa maos kalimat talbiyah. Mangke tenggene hadis lintu nek menawi minggah Nabi maos kalimat takbir, kalimat tasbih, kalimat tahmid. Nek kula kalih panjenengan niki tapi napa penjelasan mawon nggih. Kita tidak tahu tapi yang jelas itu berdasarkan wahyu. Nek ditingali Bapak Ibu, kita sami-sami nate ngraosaken nek posisi kita mudhun, mlaku mudhun niku nafas niku lebih lega napa terasa sesek? Lega, nggih. Nek waktu mudhun. Makanya sing diwaos niku kalimate dawa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarika lak. Umpamane kalimat niki diwaca nek katene munggah, menggos-menggos. Ngoten lho, mangkane waktu mudhun. Tapi nek waktu dalan munggah, Nabi namung maos kalimat Allahu Akbar, Subhanallah. Mboten seluruhnya. Kadangkala Nabi maos kalimat Allahu Akbar tok. Mungkin kesempatan lintu Subhanallah. Kesempatan lintune alhamdulillah. Atau mungkin ketiga-tiganya. Kalimatnya lebih pendek, bisa diucapkan walaupun nafas kita terasa agak sesak ketika naik. Panjenengan kan nek munggah mesti rodok krasa. Nggih nek munggah mek 1-2 langkah, tapi kalau jalurnya itu naik agak panjang, tentu nafas terasa sesak. Kalau kita melihat seperti ini, berarti semua syariat agama itu sudah disesuaikan dengan kondisi manusia. Kapan diucapnoe, di waktu ya napa kula kaliyan jenengan kiat, di waktu ya napa nalika lemah, maka tentu itu semua sudah dituntunkan. Makanya Bapak Ibu, kenging napa sih? Oh, tiang nek sakit angsal salat kali duduk. Kalau tidak bisa duduk boleh dengan berbaring. Ini kan menunjukkan bahwa syariat agama itu dikondisikan dengan pelakunya, dengan keadaan dan kesehatannya masing-masing. Kita ke dalam hadis, Haddatsana Muhammad ibnul Mutsanna qala haddatsani Ibnu Abi Adi an Ibni Aun an Mujahid qala ngucap sapa Mujahid. Mujahid niki ulama tabi'in generasi sesudah sahabat. Termasuk Mujahid niki muride Abdullah ibnu Abbas. Kuna ana kita inda Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, enten gene sampinge Abdullah ibnu Abbas radhiya mugi-mugi ngridani sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Ibnu Abbas kalih bapake. Dadi Abdullah ibnu Abbas Bapake Abbas bin Abdul Muthalib, salah satu paman Rasulullah nggih. Dadi niku. Jadi anake napa? Para sahabat, Bapak Ibu, kali keluargane Nabi banyak yang diberi nama Abdullah. Di generasi sahabat ada yang mendapatkan sebutan Al-Abadillah. Orang-orang yang mempunyai nama yang sama, yaitu Abdullah. Siapakah mereka Al-Abadillah itu? Yang pertama Abdullah ibnu Umar, yang kedua Abdullah ibnu Abbas, yang ketiga Abdullah ibnu Amr, yang keempat Abdullah ibnu Jubair. Niki sak pantaran arek papat niki. Tapi nek Abdullah ibnu Mas'ud itu usianya jauh lebih tua. Jadilah mereka disebut Al-Abadillah, orang-orang yang mempunyai nama Abdullah ya. Dadi sinten mawon niku wau? Anake Umar ibnul Khattab, anake Abbas bin Abdul Muthalib, anake Jubair bin Akwam, anake Amr bin As. Niku nggih jenenge Abdullah kabeh. Terus Bapak Ibu, panjenengan nek bedakaken antara Umar kali Amr niku hurufe sami, maka kemudian orang-orang Arab untuk membedakan yang Amr itu wingkinge diparingi wau. Dadi mari ain, mim, ro niku nek digandeng mboten enten waune, masih ya mboten diparingi harokat, niku disebut Umar. Tapi nek ain, mim, ro enten waune masih mboten diparingi harokat, niku disebut Amr, Amrun kali Umaru ya. Makanya niki kangge bedakaken kapan diwaca Umar, kapan diwaca Amr niku nek enten waune. Pun kita lajengaken. Fadakaru mongko nyebutake, mongko ngomong-ngomongno, mongko nyampekno sapa wong akeh tiang-tiang sing enten nggene pinggire Abdullah ibnu Abbas niki menceritakan sesudah Rasulullah wafat. Dadi tiba generasi tabiin, generasi sahabat kecil mari wonten tabiin. Ad-Dajjala ing Dajjal, annahu yen sak temene Dajjal iku kala ngucap sapa Mujahid, maktubun ditulis utawi ana tulisane baina ainaihi antarane meripat lorone, berarti nek meripat mriki kali mriki antarane gek mriki, gek bathuk ngoten lho maksude nggih. Apa kafirun, tulisan kafirun, kaf fa ro. Waktu itu para ulama tabiin ketika ada sahabat Abdullah ibnu Abbas itu membicarakan tentang Dajjal. Sehingga kemudian mereka maksudnya ingin bertanya kepada Abdullah ibnu Abbas. Karena Abdullah ibnu Abbas ini termasuk salah satu sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Termasuk deretan Abu Hurairah, kemudian Anas, Aisyah, Abdullah ibnu Umar, begitu juga Abdullah ibnu Abbas. Nggih kasarane ngoten tanglete Abdullah ibnu Abbas, panjenengan nate ta kepireng Kanjeng Nabi niku nyampekno salah satu ciri-cirine makhluk sing jenenge Dajjal iku ana nggone bathuke, antara meripat loro kan berarti bathuk. Nek mriki kan mboten mungkin nek mriki. Ke napa kecilun, kesempitan ngoten lho luwak anune niku tempate. Niku enten tulisane kafirun, kaf fa ro. Maka faqalah mongko ngucap sapa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas menjawab, lam asma'hu, lam asma'hu, gorong tau krungu ingsun hu ing hadis sing nerangno masalah niku. Abdullah Ibnu Abbas menjelaskan nek terkait kali masalah Dajjal sing gek nggone bathuke ana tulisan kafirun, Aku belum pernah mendengar dari Rasulullah. Ini menurut Ibnu Abbas. Karena Bapak Ibu, memang ada hadis yang menjelaskan salah satu ciri Dajjal itu nanti di bathuke keninge akan tertulis kalimat kafirun. Cuma hadis ini tidak diriwayatkan oleh sahabat Abdullah ibnu Abbas. Ini memberikan satu pelajaran bahwa memang tidak semua hadis itu bisa ditangkap oleh satu orang sahabat. Bisa jadi Abu Hurairah yang mendengar, mungkin Ibnu Abbas tidak mendengar. Kenapa? Karena Abu Hurairah periwayat hadis yang paling banyak. Abdullah Ibnu Abbas kan ada di urutan antara 6 7 niku singkin. Orang-orang yang meriwayatkan hadis yang paling banyak antara 5 6 7 itu memang di masing-masing ulama hadis berbeda-beda nggih. Nanti ada yang menyatakan Abu Hurairah yang pertama, niki tapi semua ulama hadis sepakat Abu Hurairah yang pertama. Kemudian yang kedua antara Anas bin Malik kali Abdullah ibnu Umar. Ada yang menempatkan Abdullah ibnu Umar dulu baru Anas bin Malik. Ada sebaliknya. Yang ketiga ada Siti Aisyah. Nggih. Kemudian yang keempat ini ada yang mengatakan Abu Said Al-Khudri, ada yang mengatakan Abdullah ibnu Abbas. Kemudian deretan berikutnya nanti ada Abdullah ibnu Amr, Abdullah ibnu Zubair dan seterusnya. Pun akhirnya Ibnu Abbas menjawab, aku tidak pernah mendengar hadis yang menjelaskan bahwa Dajjal nanti di tempat antara kedua matanya itu tertulis kalimat kafir. Walakinahu, akan tetapi aku pernah mendengar hadis dari Rasulullah. Kala ngucap sapa Ibnu Abbas, nyampeaken hadis sing tau dirungokno kali Ibnu Abbas saking Kanjeng Nabi niki terkait kali masalah sing enten waktu niku. Hadis niki, amma anapun Musa, Nabi Musa alaihi salam, kaani koyok-koyok sak temene ingsun. Abdullah ibnu Abbas niki niruaken omongane Kanjeng Nabi. Bukan berarti Abdullah ibnu Abbas iku semerap Nabi Musa, mboten nggih. Kaani koyok-koyok sak temene ingsun Kanjeng Nabi, anduru ningali ingsun ilaihi maring Nabi Musa alaihi salam idan khadaro nalikane mudhun fil wadi ing dalem lembah yulabi maos kalimat talbiyah sapa Nabi Musa alaihi salam. Dados Bapak Ibu yang perlu kita pahami yang pertama, syariat ibadah haji kali umroh niku dimulai pertama kali mulai Nabi sinten? Ayo mulai Nabi sinten syariat ibadah haji kali umroh niku? Nabi Ibrahim alaihi salam. Cuma memang Ka'bah itu dibangun sudah dimulai pada zaman Nabi Adam. Jadi pada zaman Nabi Adam itu memang sudah ada Ka'bah itu, sudah dibangun walaupun bangunannya sederhana. Nanti setelah Nabi Adam, generasi anak keturunannya sampai kemudian Nabi Nuh, itu kan akhirnya setelah Nabi Nuh ini diutus oleh Allah, di saat itu ada waktu yang cukup lama antara Nabi Adam kali Nabi Nuh. Niki engke nek panjenengan mau enten ngene surat Nuh, surat yang ke-71. Diceritakan anak-anake Nabi Adam niku kuwata sing soli, kata sing sae ngoten lho, kata sing taat berbakti dateng Allah. Enten sing namine Suwa, enten sing namine Wat. Sampeyan buka surat Nuh niku ya, di ayat-ayat terakhir surat 71. Mereka ini orang-orang yang soli, kemudian ketika mereka kemudian wafat, nggih, mati, terus orang-orang masyarakat itu merasa rindu. Mereka kemudian mendatangi makam. Niki sejarah kemusyrikan pertama kali niku nggih dimulai zaman Nabi Nuh alaihi salam. Teko nanggone makame nggih karepe nyampeaken kerinduane dan sebagainya. Setan yang waktu itu kemudian ini diceritakan tentang tafsir Ibnu Katsir secara lengkap nggih. Mendo-mendo menampakkan diri sebagai manusia itu berusaha untuk memberikan perhatian sekaligus mempengaruhi kaum Nabi Nuh. Jarene setan, aku ngerti nek awakmu kabeh iku minangka kehilangan teko jeneng-jeneng ulamae sing anak dugi anak keturunane Nabi Adam mau. Singkate cerita, nek ancene awakmu kepingin kangen terus kepingin iso ndelok, ayo po digekno patung, digekno berhala sing waktu niku dugi tanah liat, dugi bebatuan, dibentuk sebagaimana wajah orang-orang yang soli. Ada yang memahami seperti itu. Yang kedua, tidak harus sama wajahnya, tapi mereka patung-patung itu diberi nama dengan nama orang-orang yang soli yang sudah meninggal dunia lebih dulu tadi. Awal niku, Bapak Ibu, disalep enten gene makame. Barang ngoten pun lambat laun ganti generasi, orang-orang yang membuat ini sudah meninggal dunia, tiba anak keturunannya, patung-patung niki dipindah dugi enten gene makam, dibeto tenggene griyane, diletakkan di kamare. Lambat laun ganti generasi, patung-patung niki dipindah malih dugi griyane, disalep enten gene sekitar Ka'bah. Di saat itulah Nabi Nuh alaihi salam itu menyampaikan dakwah untuk bertauhid, jangan menyembah kepada Allah melalui benda-benda tadi. Dituturi sakmonten suwene, disebutkan di surat Al-Ankabut niku 950 tahun Nabi Nuh dakwah kok pancet ae akhirnya Allah menurunkan azab sing rupa air bah, banjir bandang. Tidak ada banjir bandang mulai dari dulu sampai nanti di hari kiamat yang lebih besar dari banjir bandang Nabi Nuh. Jadi nek Nabi Nuh niku banjir bandange menenggelamkan seluruh permukaan bumi, termasuk Ka'bah niku. Jadi nek sakniki kan banjir niku sebagian mawon, nah, daerah niki, daerah niki. Tapi zaman Nabi Nuh dulu seluruhnya itu tenggelam, semua manusia mati, manusia yang napa berbuat napa namine berbuat durhaka kepada Allah. Sampai-sampai yang terakhir iku keluargane Nabi Nuh, anake munggah gunung sing paling dukur ana nggone donya waktu iku. Lho, gunung sakmono dukure iku akhire kelelep. Benten kan nek kapal. Kapal niku masih banyu munggah dukure kaya apa, cek tetep kapal niki ana dukure banyu. Jadi ketika itu sebenarnya Allah sudah mengajarkan teknologi kepada manusia bahwa nek kepingin selamat teko banjir, ikut bukan dengan cara naik di tempat yang tinggi, bukan. Tapi yang gawe ya perahu. Sak dukur-dukure banjir, perahu niki tetep mendukur terus, mboten enten leren-lerene. Lho, ngoten niku, Bapak Ibu, akhirnya setelah dikembalikan lagi oleh Allah, Ka'bah niki hancur, generasi ini sing dibeto Nabi Nuh ini kan berarti tiang-tiang sing sae. Tiang-tiang sing sae. Nabi Nuh kali seluruh kaum sing beriman kepada Allah. Lho, tibae akhire nek empun urip, beranak pinak, berkembang biak, setan niki karena memang sudah diabadikan oleh Allah, diberi kesempatan nanti sampai di hari kiamat, maka ia menggoda kepada generasi orang-orang yang baik tadi. Inilah yang kemudian bisa kita jadikan pelajaran, wong tuane apik-apik durung mesti duwe anak iku dadi apik. Apa maneh nek wong tuane apik kali mboten apik utawi mboten apik karo, ngoten lho. Sing dibeto kali Nabi Nuh niki mboten enten tiyang sing akhlake elek, sae sedanten. Tapi setelah generasi, beberapa generasi, muncullah generasi yang tidak baik. Pun akhirnya di zaman Nabi Ibrahim singkate, setelah Nabi Nuh kan ada Nabi Hud, ada Nabi Soleh, ya, ada niki dereng enten pembangunan Ka'bah sih. Pada zaman Nabi Ibrahim nikulah kemudian enten ngene surat Al-Baqarah niku. Jadi enten ngene mriku wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ka'bah niku diterpa banjir tapi tasih enten pondasine. Temboke kasarane sakniki bangunane niku pun hilang. Tapi pondasine tasih enten. Nabi Ibrahim diberi wahyu oleh Allah, Ibrahim saiki dukurno pondasine Ka'bah niku. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Nabi Ibrahim dibantu kali Nabi Ismail masang maneh bangunan Ka'bah dugi pondasi sing pertama, mboten gawe pondasi awal malih mboten. Dadi pondasi sing riyin iki tasih enten, tengere tasih enten dipasang malih. Tempat Nabi Ibrahim membangun Ka'bah niki di ayat sebelumnya ini yang diabadikan kali Allah. Wattakhidu mim maqami Ibrahima musholla. Dadi makome Ibrahim itu ada di luar bangunan Ka'bah. Nggon ngadeke niku. Nek sakniki kan didudukno sepatune, diabadikno sepatu ndugi werna emas nggih, dikurungi kaya ngoten niku. Panjenengan kan masih mboten napa kan saged mirsani. Lho sakmono gedene ya teracake Nabi Ibrahim niku, sandale sepatune sakmoten gedene. Maksudnya niku melambangkan memang tiang riyin niku ngoten. Lah Bapak Ibu, Nabi Ibrahim nikilah setelah membangun Ka'bah baru ada syariat melakukan ibadah haji kali umroh. Waktu itu memang yang menjadi pokok adalah tawaf mengelilingi. Pun kita singkat langsung teng hadis niki wau. Pada zaman Nabi Musa, sing niki setelah zaman Nabi Ibrahim, maka di zaman Nabi Musa juga syariat ibadah haji tetap ada. Nabi Musa nek kajenge nglampahi ibadah haji, nek mudhun maos kalimat talbiyah. Engke nek munggah nggih niru kados sing disampaikan Rasulullah wau. Artinya syariat ibadah haji itu sudah ada sejak zaman Nabi Ibrahim alaihi salam. Tiang-tiang Quraisy sebelum Kanjeng Nabi niku diutus nggih nglampahi ibadah haji. Cuma mereka melakukan penyimpangan. Penyimpangannya orang-orang Quraisy nek tawafiku ayo muda. Nek apa? Hakikate kan ngenten. Iki omahe pangeran. Terus maring pun diyakini kali tiang-tiang Quraisy. Cuma kali tiang-tiang Quraisy sekitar Ka'bah niku dipasang malih kaya zamane kaum Nabi Nuh, patung-patung sing jenenge Hubal, Lata, jenenge ae diganti mboten Wad, Suwa, Ya'uq mboten, Nasr, tapi diganti kali orang-orang soleh yang ada pada zaman itu. Mereka beranggapan kalau kita beribadah kepada Allah maka tidak boleh ada pakaian yang melekat. Jadilah mereka melakukan tawafiku dalam keadaan telanjang. Dadi lanang wedok nggih ngoten. Nabi diutus kali Allah untuk membetulkan akhlak yang rusak tadi. Oh, orang yang melakukan ibadah haji kali umroh itu harus memakai pakaian ihram. Lah riyin lho umpamine mboten diajaraken, mboten disempurnakaken kali Allah dengan syariat agama Islam, tambah dadi napa nek tawaf muda ngoten niku. Wong gembul sakmoten kathahe jaler estri ya. Pun, jadi itu yang disampaikan oleh Abdullah ibnu Abbas. Ia hanya tahu bahwa Rasulullah menyampaikan kisah Nabi Musa waktu nglampahi ibadah haji. Jadi nek masalah Dajjal wau Abdullah ibnu Abbas mboten mendengar. Kita lanjutkan babu kaifa tuhillul haidu wan nufasa'u. Bab kaya apa carane Bagaimana caranya memakai pakaian ihram atau membaca kalimat talbiyah sapa al haidu tiang sing haid, tiang estri sing haid, wan nufasau utawi tiang estri sing nifas. Niki terkait kali tiang estri. Ahalla dam pun niku bape nggih. Saniki enten beberapa napa namine pernyataan yang disampaikan oleh Imam Bukhari. Ahalla damel baju ihram atau maos kalimat talbiyah takallama kali napa namine memahami maknanya, mengucapkan iku wau kali memahami maknanya bi kelawan kalimat talbiyah, wastahlalna dan kami pun juga mengikuti. Jadi Nabi ketika menyampaikan kalimat talbiyah sambil dipahami maknanya, maka para sahabat juga mengikuti membaca kalimat talbiyah tadi sekaligus memahami maknanya. Wa ahlalna dan kami juga mengikuti apa yang diucapkan oleh Rasulullah dengan membaca kalimat talbiyah tadi. Al-hilal kulluhu minadduhuri. Jadi kalimat talbiyah itu berasal dari hilal. Niku mungkin mboten wonten nek menawi teng terjemahan nggih. Kulluhu sekabehane iku minadduhuri saking arti tinggi nggih. Wastahalla lan maos kalimat talbiyah sapa almatoru tiang sing kaudanan, kharaja sampai kemudian keluar minas sahabi saking mendung. Enten maneh kalimat talbiyah itu juga diambil dari kalimat uhilla sebagaimana dalam firman Allah, wa ma uhilla li ghairillahi bi, dan apapun yang disembelih bukan tujuan untuk mencari ridho Allah dengan penyembelihan itu. Wa huwa utawi kalimat uhilla pada lafadz tersebut iku minal istihlali sobiyi minangka metu saking usia sing cilik utawi saking bocah nek ukurane menungso. Maksudnya ngeten Bapak Ibu, kalimat uhilla pada ayat Al-Qur'an, hewan yang disembelih itu secara bahasa adalah hewan yang sudah mampu, yang sudah boleh untuk disembelih, bukan hewan yang kecil, bukan hewan nek istilah dede sing dereng poel, dede sing dereng layak, bukan hewan yang belum dewasa. Kita ke dalam hadisnya niku wau terkait kali makna-makna kalimat talbiyah diambil dari beberapa kata tadi. Haddatsana Abdullah ibnu Maslamah haddatsana Malik an Ibni Sihab an Urwah bin Zubair an Aisyah radhiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Siti Aisyah rakyate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bojone Kanjeng Nabi nggih. Qalat ngucap sapa Aisyah, kharajna kami pernah keluar ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatil wada pada saat haji wada. Haji wada itu sekitar ada yang mengatakan tahun 8 Hijriah, ada yang mengatakan tahun 9 Hijriah. Fa ahlalna mongko nyandang ihram kita, maos kalimat talbiyah kita bi umrotin kelawan niat ibadah umroh. Sumakola kemudian ngucap sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong kana kang ana ma'ahu sertane wong apa hadyun hewan kurban hadiyu fal yuhilla mongko supaya nyandang ihram bil haji ma'al umroti dengan niat melakukan ibadah haji beserta umroh. Niki nek dilakoni bareng-bareng niki sing diwastani haji Qiron bersamaan. Summa la yakhilla tumuli ora kena tahalul hatta sehingga yakhilla rampung kabeh minhuma saking syariat ibadah haji kali umroh jami'an sekabehane. Dadi nek ana wong nglakoni ibadah haji nggawa hewan kurban, dadi karena tiyang sing badhe nglampahi ibadah haji niku ibu-ibu bapak nggih, nek beto hewan kurban itu mukallafnya pribadi. Enten tiyang beto wedhus tunggal. Niki sing mangke napa menjadi sebab nek mboten enten wedhus setunggal bersekutu membeli sapi tiang pitu ya napa? Akhirnya Nabi menyuruh demikian. Urunan wong pitu tuku sapi utawa unta. Kangge tiang-tiang sing nglampahi ibadah haji kali umroh, nek menawi beto hewan kurban kala wau, maka Kanjeng Nabi menyarankan, memerintahkan ayo ngelakoni ibadah haji kali umroh bareng. Terus ojo pisan-pisan tahalul nek durung mari karo karone. Niki nek dibarengno, benten nek umroh dhilik, mari mantun umrohe tahalul, mari ngonten pun mantun pada tanggal 8 Dzulhijjah atau Yaumut Tarwiyah baru kembali memakai pakaian ihram dari mikot, berniat untuk melakukan ibadah haji. Jadi Bapak Ibu, memang umroh itu tawaf kali sa'i. Sementara haji wukuf dengan balang jumroh. Niku latine supados saged dipahami nggih. Lah akhiripun jarene Aisyah niki nyeritakno, faqadimtu mongko teka ingsun Makkata ing kota Mekah. Pas aku tutu ana nggone kota Mekah, wa ana utawi ingsun iku haidun tibake khaid. Dadi Aisyah wau budale mboten khaid. Damel baju ihram dugi Dzil Khulaifah atau Masjid Bir Ali. Tibake waktu tutuk nggone Mekah akhire khaid. Krana khaid walam atuf mongko ora tawaf ingsun bil baiti kelawan ana nggone Baitullah, wala nggih mboten tawaf baina Sofa wal Marwata antarane Sofa kalih Marwah. Disebut tawaf nggih krana mumeti mari teko Sofa dalane ngale nang nggone Marwah, male maneh nang Sofa. Niki jarake kali Baitullah berdekatan. Mangkane tiyang sing haid niku mboten asal nglampahi ibadah tawaf baik di Baitullah maupun di antara bukit Sofa kali Marwah. Dadi Aisyah wau akhire mboten tawaf. Krana mboten tawaf wasakautu mongko nglaporno ingsun kandha ingsun. Istilah ngono ngomong ingsun dalika ing mengkono keadaan ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ya napa niki? Saniki kula khaid, kula pun boten saged nderek tawaf kali boten saged nderek sa'i. Faqala maka Nabi menjawab, ingkudi udarono roksaki rambut sira wamtasiti lan surenono sira. Artinya Aisyah selesai tidak jadi mengerjakan ibadah umroh. Nek ningali niki wau mangkan karepe nek hadis niki mungkin digembulaken hadis sing kala wingi kan mantun berangkat dugi Mekah tanggal 25 Dzulqa'dah sampai kemudian di kota Mekah tanggal 4 Dzulhijjah. Tanggal 4 Dzulhijjah sampai dengan tanggal 8 mau melakukan ibadah umroh. Baru mungkin tanggal 8 Yaumut Tarwiyah tahalul berganti memakai baju ihram untuk melakukan ibadah haji. Sehingga nanti langsung wukuf di Padang Arafah tanggal 9. Wa ahili lan gawiya baju ihram sira maca kalimat talbiyah Bil haji kelawan niat ibadah haji, wadai lan ninggalo sira al umrata ing umroh. Mangkane Bapak Ibu wau pun kula sanjangi, nek haji iku wukuf kali balang jumroh, nek umroh tawaf kali sa'i. Niki sepados mangke saged dipahami. Fa fa'altu jare Aisyah, maka aku ngelaksanakno apa sing disampaikan Kanjeng Nabi. Falamma qadainal hajjah, mongko tatkarane rampung sapa kita al hajjah oleh nglakoni ibadah haji. Dadi ketika ibadah haji yang dilakukan Rasulullah bersama dengan para sahabat wau pun rampung kabeh, pun mari tahalul, arsalani ngutus ing ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyuruh Siti Aisyah, mengutus kepada Siti Aisyah, ma'a Abdurrahman kali direncangi Abdurrahman. Abdurrahman iki sinten? Dulure Siti Aisyah. Aisyah binti Abu Bakar, Abdurrahman bin Abu Bakar. Tadi dulure. Dadi Nabi menyuruh dulure dulure Aisyah. Nek dulure dhewe niku mahrame mboten napa-napa, masih ya jaler. Nggih. Dadi niku dikengken napa? Abdurrahman, awakmu budalo gambek Siti Aisyah ila Tan'im maring nanggone Tan'im. Jadi Tan'im itu tempat yang ada di kota Mekah sebagai tempat mikot. Niki Bapak Ibu sing akhire dijenengi gek kono engko ana masjid jenenge Masjid Siti Aisyah. Dados Bapak Ibu nek kesa umroh, nek empun mantun umroh sing pertama mikote tenggene Dzulhulaifah, barang empun tahalul, misale binjinge utawi 2 hari berikutnya kajenge umroh maneh krana ana nggone Mekah, maka mikotnya ada 2. Saged tenggene Tan'im Masjid Siti Aisyah niki sing terdekat, sing rada adoh titik enten nggene Ji'rona. Nggih tergantung tujuane, krana tiyang umroh niku di sela-sela ibadah umroh dijak wisata religi, dijak nanggone Padang Arafah, dijak nang Jabal Rahmah, nang Gua Thur. Dadi karepe didudukno tempat-tempat bersejarah. Baru engko dalan sing dilalui ku, oh idek Jirona berarti mikote ndugi Jirona. Oh idek Tan'im berarti mikote ndugi Tan'im. Adi ngoten. Pun akhiripun qalat oh faqalah oh ndugi pun diwawi ila Tan'im ya. Ila Tan'im maring Tan'im fa tamartu mongko nglakoni ibadah umroh sapa ingsun. Siti Aisyah wau krana pun suci, hajine pun mari. Nek haji Bapak Ibu tiyang sing haid mboten napa-napa, enten gene wukuf, enten gene balang jumroh, mboten napa-napa. Sing mboten asal niku enten gene Baitullah kali enten gene Sofa kali Marwah wau. Makanya kali Kanjeng Nabi wis umrohmu batalno, saiki ganti haji dhisik. Engko nek wis mari suci baru iso umroh nanggone Baitullah. Faqalah mongko ngucap sapa Kanjeng Nabi, hadihi utawi iki umroh, maka nu umroh tiki gantine umrohmu mang Siti Aisyah sing awakmu waktu khair. Qalat ngucap sapa Aisyah, fatofa mongko tawaf sapa alladina wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ahalu padha nyandang ihram sapa wong akeh bil umroti kelawan niat umroh, tawafe bil baiti kelawan ana nggone Baitullah, wa baina sofa wal marwata lan antara sofa kali marwah. Dados Bapak Ibu mpun bingung, ana nggone Baitullah iku nggih disebut tawaf, enten nggene sa'i kali enten nggene sofa kali marwah nggih disebut tawaf. Cuma kena apa enten nggene sofa kali marwah enten istilah saine nggih krana enten mlaku-mlaku cilike. Rada ngecek titik maro mlaku biasa. Nggih, ada antara dua lampu hijau niku lho. Nggih, enten teng mriku niku dua lampu hijau pada kedua sisi jalan, baik sing menuju ke Sofa maupun menuju ke Marwah. Nah, di dalam Al-Qur'an itu sama-sama disebut tawaf. Inna sofa wal marwata min sa'airillah. Faman hajjal baita awi tamaro fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Niki lho kalimate wau nggih. Dadi sofa kali marwah nggih disebut tawaf. Barang pun mantun tawaf tenggene Baitullah, mantun tawaf enten gene sofa kali marwah, summa khallu tumuli tahalul sapa wong akeh. Pun mantun tahalul, ibadah umroh pun mari, ibadah haji pun mari. Barang pun mantun, summa tofu kemudian tawaf sapa wong akeh tawafan wahidatan kelawan tawaf siji, an roja'u nalikane bali mimina masaking Mina. Niki sing jenenge tawaf wada, tawaf buyaran niki lho. Dadi kula kali jenengan nek badhe nek mantun nglakoni ibadah haji, ibadah umroh, kali travel, kali pimpinan jamaah engko dijak tawaf tapi pisan tok. Mumete niku pisan tok, mboten ping 7. Nggih pamitan, nek jarane tiyang-tiyang tawaf pamitan. Engko mari tawaf kono nggih mang paling dijak ndonga. Mungkin kapan-kapan kok aku balik rene maneh, misalnya nek bahasa kula kali jenengan ngoten wis ya napa carane niku dijak seperti niku nggih. Lah terus ini Siti Aisyah, tiang-tiang sing umroh wau pun mantun tahalul, maka mereka diajak untuk melakukan tawaf sekali putaran sebelum mereka kembali pulang. Wa ammal ladina jama'u, adapun orang-orang yang mengumpulkan al hajja wal umrota, ibadah haji kali umroh dilakoni langsung bareng, fa inama tofu tawafan wahidan, tawaf pamitane nggih sepisan mawon. Mboten aku mang mari nglakoni umroh rek, tak tawaf pamitan. Mari ngono situ, mari aku mang ya mari nglakoni ibadah haji, tak tawaf pamitan maneh situ. Jadi nek ibadah haji kali umroh dibarengaken, cukup tawaf pamitan niku nggih mek setunggal. Nggih dalam keadaan memakai pakaian ihram. Kula kali panjenengan Bapak Ibu nek mboten damel baju ihram, mboten asal nglampahi tawaf baik di Baitullah maupun tenggene sa'i. Liwat mburi nggih mboten saged. Misal aku tak liwat teko nggone metune sa'i rek menjero rono, pasti mungkin enten petugase langsung nyekel dibalekaken. Dadi misale nggih baju biasa ngeten iki utawi baju dobia, panjenengan mlebu liwat ngarep utawi liwat mburi pasti dibalekno. Dadi sing nggone tawaf halamane Ka'bah kali sofa napa sa'i sofa kali Marwah itu memang khusus semua orang yang memakai pakaian ihram. Lah nek tiang-tiang sing jamaah salat tenggene Masjidil Haram itu jalurnya dibuatkan jalan sendiri. Mboten enten gene bagian pelataran utawi bakwa mau. Adi enten gene tingkate ngeten iki lho. Mumet terus nggih. Nek sing disor niki nggene tiyang sing damel baju ihram. Kecuali petugas tapi mereka tidak melakukan ibadah tawaf. Polisine niku lho, niku sing pakaiane lengkap. Mboten pakaian ihram petugas niku. Nggih pakaian doreng-doreng ngoten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sampai di hadis ini. Jadi pelajarannya tadi bagaimana orang-orang yang haid dan nifas ketika melakukan ibadah haji utawi umroh, mereka tidak boleh tawaf di Baitullah, tidak boleh tawaf di sofa kali Marwah. Baru boleh kalau setelah suci. Makanya tiang nek haid mboten asal ngelakoni ibadah tawaf di Baitullah maupun di sofa kali Marwah. Enten sing tangletaken saderenge kita akhiri. Sampun. Oke. Monggo kita akhiri kalih bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.